Halo Mbah Kakung. Oh, jare pengen lagu putu jam-jam. Mbah. Yo, siap. Putu-putu nak ngene iki piye Mas Rubus? Nganu ya. Putune wis loro. Ngidam jemblem yo. Go. Aku penasaran apa ya bener aku itu dolan jajan nyawang kowe sing bakul jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan aku kepikiran sok kapan iso ngicipi jemblemu angen-angen ku teko bundunan iso tak pangan sadurunge turu kaya wong sing moteng aku iki yang jam jemblemu saumpama kudu tuku larang randuwe duit wani dodol tahu aku ngidam jemblemu sik jemblem sing kuwi sik apa ora ngerti sik yo jemblem sing mbok gendol kuwi yo bener kowe dodolan jajan jemblem nyawang kowe sing bakul jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan
kapan iso ngicipi jemblemu angen-angen ku teko gun-gunan iso tak pangan sadurunge turu kaya wong sing meteleng wulan aku iki yo ngidam jemblemu saumpama kudu tuku larang ra duwe duit wani dodol watu aku ngidam jemblemu jemblem sing kuwi masa ora ngerti yo jemblem sing mbok gembol kuwi jemblem sing kuwi sing kuwi endem dah masa ora ngerti pancen ra ngerti yo jemblem sing mbok gembol kuwi yo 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 Sampun Mbah, sudah puas Mbah Kung.